Yo Tatin. Yo Tot, sok cantik. Kowe muni piye mau? Ayo Tot, sok cantik. Tot jenenge Tatin kok. Oh, nggak tahu. Dia update ada fans club tuh namanya Tatin Titot Fans Club. Wow. Jadi fans club Pak Tatin mulane kok Titot. jeneng kowe ngerti ra mergo apa dijenengi Titot? Merkene Kuwi daging sing mburi kuwi. Nek dipejet suarane mak tetot. Aku kayak jajan ya, Mbak. Muni yo. Gatot jarane. Ini enggak untuk dipegang. Oh enggak. Terus dilihat aja. Oh, dilihat. Titot itu nama panggilan waktu kecil. Oh, Titot. Yo. Anggis muni bahasa Indonesia ya anggepe kaya artis. Lah apa toh? Sirik lho. Artis film FTV kayak. Iya kan? Ini enak untuk dibikinkan. Ini sebenarnya Adalah nama iya kita waktu sama-sama. kecil. Kita kalau siang itu harus minum teh gendul. Sembah nuwun tanpa pepindhan datengi menantu makurmatan panjenenganipun ndi mau catetane Bapa Wahyono anggenipun dalu menika ngugemi minangka dados putra inggih menika damel srana pahargyan 1000 dintenipun Ibu Pariem Margautama lan sedasa warsa panjenenganipun Bapa Margautama menika mujudaken setunggiling putra ingkang ngabekti dhateng tiyang sepuh. Putra ingkang saged njunjung dhateng derajatipun tiyang sepuh, mikul dhuwur mendhem jero dhateng tiyang sepuh. Nyatanipun dalu menika mengeti dinten sedanipun ingkang ibu saha sedasa warsa sedanipun ingkang Rama. Panjenenganipun Bapa Wahyono ngawontenaken dana rasa dhateng sangganing para tangga tepalih mitra kawruh sanak sedherek. Ingkang dalu menika sampun kepareng rawuh. Mugi-mugi amal kesayanganipun tinampi ngersanipun Gusti lan panjurung donga saking para lenggah. Para sutresna budaya ingkang dalu menika tasih kepareng wungon. Mugi-mugi panjenenganipun Ibu Pariem Margautama lan Bapa Margautama pinaringana swarga tundha sanga dipun atunten sedaya kalepatanipun. Pinaringana padhang marginipun saengga saged lenggah wonten ing swarga wonten ing sisihipun Gusti ngakarya jagat. Menika saged kula aturaken lan mugi-mugi anggenipun sadeyan sate kambing nerasaken dhateng ingkang Rama rancak nampi barokah saking ngersanipun Gusti pinaringana laris pinaringana remen sami dahar satenipun satenipun Pak Wahyono sate kambingipun Pak Wahyono apa Pak Wahyono arep disate ra ya ora bakal kelakon nggih matur sembah nuwun wancine gara-gara tekan wayaning mangsa kala. Wah, jan. Tak kira kae mau sponsor bul sing kagungan kersa. Warung kuliner sate kambing Mbah Margo. Pancen yo terkenal nek sing jeneng ning Kulon Progo iki panjenenganipun Mbah Margo menika satenipun pancen yo terkenal. Ana sate sing sak lor ngendi kae? Sawetan Stadion Pacar Bantul kae. Walah alah. Ming nunggu sate kok sak jam. Sapa? Pak Tumpong, Pak Pong kae. Walah aku tau nyoba pisan kok walah wis selak modar. Le pesen jam 09.00 le mangan setengah 11 ayo wis ngintir-intir saking larise saking payune. Mugi-mugi saged nular dhateng Pak Pong, Mbah Margo, Mas Pak Wahyono anggenipun sadeyan sate. Pokoke anggere
Aja nganti kaya pokoke konsumen menika dipun dadosaken raja. Pembeli menika adalah raja. Menika dipun kersakaken kedadipun pinangkani dhateng ingkang sadeyan. Ya wis kudune njaluk empuk ya dina empuk. Ora kok men pergo mburu bathi, mburu supaya bathine akeh. Wedhus wis nganggo tekene dibelah. Dadi engko iwake nganti kaya karet ki anggere dipangan malah mentul. Nah menika ndadosaken sedaya menika mboten badhe saged rancak rezekinipun. Pokoke apa-apa ki nek dituruti dodol pecel, sing tuku njaluk pedes ya paringi pedes. Sing tuku njaluk ora nganggo lombok ya aja diwenehi lombok, sing tuku njaluk bayeme akeh ya diwenehi bayem. Aja kok malah nglawan. Dan tuku dodol pecel njaluk bayeme akeh dukai kangkunge. Lah mengko sing tuku kapok. Caranipun kados mekaten. Konsumen menika adalah raja. Mila kedadipun ladosi kanthi sae-saenipun. Menika dados sarana Pak Wayono samangkengipun nggilut wonten ing sadyan sate kambing menika saged ngrembaka tak puja-pujake ora ming 2 kios, 4 kios. Menika mangke. Nan kuwi aku ora goro. Waton kerep lenanggap wayang itu tetep bakale rancak anggere arang-arang ya mbuh. Mboten ding mboten. Ya namung gojekipun. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Wola bareng. Kulon Praga menika pancen ya luar biasa. Penonton tasih kathah sanget ing sami mirsani. Matur sembah nuwun. Menika dipun live streaming langsung lumantar channel Dalang Sena lan PWKS Live. Menawi dipun klempakaken wonten mriki kula kinten boten badhe amot. Mergi tasih gangsal 11.000 langkung. Nadyan sampun wanci gara-gara menika saking pundi-pundi papan sami mirsani. Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur, Sulawesi, Kalimantan, Sumatera, luar negeri sedaya sami mirsani dhateng kagunan kula lan panjenengan ingkang wujud inggih menika wayang kulit. Ning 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 nong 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 nong. Wah. Aku anggere nglaras gamelan iki atiku trenyuh. Sesuk wis nganggo gamelan anyar. Gek iki le ngancani aku golek dhuwit ki wit aku ajar mayang nganti tekan saiki. Wis ngancani aku golek pangupa buka iso gawe omah iso tuku apa-apa. Sesuk kudu tak museumke papanke ning limasan dijereng kemuli nganggo kain wis kaya leren mesakake upama wong wis ting penyonyo ndase. Tutuki saben dina saben bengi ra tau leren sesuk genti sing ya wis awang nggih omong kok meni kaya dibunteti cangkeme. Kaya ngapa mrejengane. Nggih, muga-muga iso dienggo srana pangupa boga kanca-kanca. Mula saiki kanca-kanca kuwi tak digekep dilus-lus pencon. Matur nuwun ya nang punang wis menehi rejeki karo aku. Sing gender ya ngekep gendere, sing ngendang ya ngekep kendange, sing ngempul ya ngekep sirahe dhewe. Sirahe kaya kempul. Kedep tasma aku nyawang selendang biru. Mangga kula nyuwun swantenipun Ibu Ayu Purwalestari. Neno neno neno. Mangga ya. Janji warane ya wis saya dadi ya mbiyen ya. Biyen nderekke swargi Pakde Gita Toyan utawa Pakde Gita Wates ya isih SD, isih mining-mining le dandan wagu. Saiki wis gedene semono mono. Maksudku gedene semono kok ora. Yo. Selendang biru. Selendang biru.
Slendang biru Slendang biru amung enake amung enake hati Nora tekan batin setiamu Nora tekan batin setiamu mangga kanca-kanca ya Slendang biru tetep ana janjimu Slendang biru ning dawahaken srepeg ngundang Kang Garing karo Bagong. Tetep ana janjimu Slendang biru. Oh saya Selamat Toreng, pangestumu apik to. Selamat Gong, pangestumu apik. Oh. Kok gabres, mangan kikil. Apa? Mangan kikil. Ha iya. Iki sing kagungan najat ki dasare ya penjual sate kambing. Nek kira-kira sate kambing paling tok senengi apa nih Gong? Wah, ayo. Aku ki nek tuku nek ora ndas. Tongseng kepala, otak. Waduh. Larang lho kuwi. Ya wis liyane. Lho. Kita kok muni larang kok ya wis liyane. Hasile ya kuwi ning gandeng ditecupat. Ayo. Sate we. Sate iki ya lumayan regane. Kikil we, Tru. Kikil nggon kuku. Wis ki genah murah wis to, tur mambu kae mesti. Jijiki ora omongan kok sak penake dhewe. Lah kok iso ngono? Iki penjane Pak Wahyono. Ya kuwi mengeti nyandi Kang Ibu. Nyandi? Heeh, 1000. Dinane nek tumrap Kyai Jawa tegese nyandi. Karo panjenengane uga mengeti 10 taun sedane Kang Rama ya kuwi Bapa Simbah Marga Utama. Pejuang penjual sate kambing. Jaman semono isih pikulan kowe kelingan to, Gong. Wah, kuwi paling enak tenan. Mula nek golek jajanan nang wayang nang nggon tontonan ketoprak apa wayang apa ludruk apa-apa, anggono sate kambing pikulan kae. Wah, wis luar biasa enake, Tru. Elok ya, Gong. Ha iya. Empuk tur ya sing dodol mesti tuwa telaten kae. Iya. Ya kanjene Bapak Bapa Margono mbiyen critane sore mau aku diceritani nek jeneng dodol iki mikul pikulane nganti munggah tekan sami galuh kono. Kuat lho, Gong. Wong biyen aku percaya. Iya. Wong biyen iki rasa dadak ditaker kaya ngono. Ning wis ketok kok. Arep wis sepuh ning otot-otote isih kuat. Mergo wong biyen iki gampang tapa brata. Kok gampang tapa brata? Tegese gampang mlaku, gampang prihatin. Mbah Marga Utama kuwi dodol sate munggah sami galuh. Heeh. Saiki rasa dadak dodol rasa mikul wis to. Wis semene iki wis to. Penabuh iki kon munggah sami galuh, ra memeng. Sengara gelem ya, sengara gelem saiki soalé wong iki do dimanjakan dengan teknologi. Kayane wong biyen ki isih macul, sedina dek tanpa leren mulai isih mlaku sinambi nembang-nembang ora krasa mongko kirimane telat sedina poso, sedina nyambut gawe. Kuwi neter karo kekuatan jiwa raga. Mula wong biyen tekan 120 isih nyapu latar, omongane isih cetha. Ngono ya. Iya. Saiki wong umur 50 wis gendandapan bingung keweden le modar. Heeh. Wis. Ya ning bener tenan kok ya. Ha iya kok ya. Ning biyen wong biyen ki ya ngerokoki, ngerokok ning diimbangi olahraga. Macul ning sawah, ning Tegal,
gawe apa-apa dhewe, gawe lincake negor empring. Disisiki dhewe saben dina diplathoki dhewe, dipaku dhewe, dadi lincak nggo turon dhewe. Heeh. Wong saiki ora, tuku lincak ya nyegat. Ling ngenyange ndase atos. Lincak rega 45 ling ngenyang, nek entuk 15, ha ya sing ora entuk. Iya ya, Gong. Wah, saiki wong saiki kejem-kejem kok, Tru. Ya pancen ya ngono tenan. Mulane kuwi ana wong pamer sumbar, wau ampuh, wis ora bakal kuwi mung omongan. Nek wong biyen pancen tak percaya, mula wong biyen ki mungsuhe mimes wong biyen ki. Ha iya. Wis. Umur 120 jaman londo isih urip. Sik enom. Gelut tenan karo Randra. Ya petel-petelan tenan. Lha ya digdaya tenan. Oh iya ya, Gong. Ah iya. Saiki ngono. Ni kendel kroyokan. Ha iya. Wis mulai jamane milenial kaya le. Ha iya, apa-apa arepe nganggo wis mangan ya ora gelem liwet. Meng lebokke ning apa terus jenenge? Ambo ora ngerti aku. Dispenser. Dispenser ki banyu. Lebokke nang mesin cuci. Beras kalau bagi mesin cuci apa? Mususi. Atene klambine gluput anu sego beras kaya mengau numpangke kari mecetek nek mateng jeglek dhewe klek. Kuwi meng ringan lho. Nek wong biyen ibu-ibu wis tuwa wae nganggo teken kluthuk mlaku rekoso mbukaki ketel. Umep burung ya. Wah, nek cah saiki ora. Mesine wis ana tandane dhewe. Cecuk. Mateng kae wisan, wis ra menyat saka genggonan. Nggodhok wedange biyen ditileki. Heeh. Saiki mung kari ngenteni suarane. Kari mateni. Ya ta, keset-keset ta marai keset ta? Bener. Pancen ya bener. Penabuh wae ngono. Weh. Penabuh mbiyen ki muni munggah sami galuh, aku ngalami trong bapakku dalang. Munggah sami galuh kuwi ngepit pitonto ontel kae ngik tekan gone modar. Wis keplek-keplek isih kon nabuh, weh kuat. Iya ya. Heeh. Ana penabuh saiki do aleman. Tekan gone numpak mobil, numpak motor. Ha iya. Tekan gone madang. Bar madang nabuh. Engko nek jam 10 wedange ra metu terus asat po ya. Ayo wis sekarang ya zamane beda. Mulane kuwi saiki zaman penuh kemanjaan. Iya, zamane memanjakan masyarakat, memanjakan menungso, ora gelem piye-piye. Bakul sate wae ngono. Lho, iki malah ngenani. Ora ngenani nyata kok. Bakul sate iki mbiyen Pak Marga Utama ki sing tangane kiwa benake sate, tangan tengen ngepeti. Monggo kowe njajal, cekel ana kepet, ngepet ana gareng 5 menit, keju tangane. Ora kuat ning mbiyen tuku wong puluhan, wong atusan sik tuku biti-biti karo benake tangane kene benake biti-biti 2 kali pekerjaan. Saiki kipas angin. Ha ta? Ha iya. Kipas angin kae kabel depke nang nggon panggangan sate terus di ngari-ngeri ngono kae. Wong ngulek bumbu saiki beda mbiyen nggo tangan, nganggo muntu kae bumbu pirang-pirang akeh banget nganggo muntu, ora pegel, ora kesel. Saiki blender. Beda ta? Ha iya ya. Ya pancen bener. Wong mbiyen adus nimba, saiki sanyo. Wah ya undakane dhewe-dhewe ya. Wong mbiyen lunga ngepit, saiki pit kae mesin. Jenenge motor. Mengkari ngegas karo tenguk-tenguk, otote ora obah. Mula wong saiki kebanyakan lagi umur 50, 51, 55 wis ngendon penyakite. Ndi sing jantung, ndi sing ginjel, ndi sing kencing manis, ndi sing kencing pahit. Kencing pahit ki ra ono, Gong. Ono. Iya, ya pancen. Mula awakku lene dobahke. Ora ketang sedhela mlaku, mrono mrene ngopo to ngopo. Nendangi tanggane upamane. Iku jenenge ora olahraga ning gawe kisruh senengane. Ya bener pancen ya bener kok. Mula saiki ya wajib kudu tetep awake dijaga ya, Tru. Iya. Kaya kanca-kanca ki sing nyambut gawe bengi awan turu nyambut gawe
nek ana kesempatan iso melek sore wis tutukle turu ya mlaku-mlaku. Heeh. Ngalor ngidul ngubengi omah utawa mlayu-mlayu lari-lari kecil mergo umur 45 munggahke ora diwenangake mlayu-mlayu sing nganti dipeksa kuwi ora kena. Ning cukup jalan kaki wis memacu perkanu apa jenenge pekerjaannya jantung supaya tetap sehat. Heeh. Kaya maem sate kambing ngene iki nek duwe penyakit darah tinggi ya aja pisan-pisan. Mergo sate kambing iki mengunggahke darah. Oh, aja pisan-pisan tenan aja nyoba. Mula aku mau ditawani tengkleng ya mboten mawon matur nuwun. Mergo aku nek mangan iki terus ndasku sing mburi iki cenut. Kuwi ora darah tinggi rek. Mergane kuwi utekmu abuh. Utek kok abuh ki lho. Mergane kekebakan getih dadi ya kuwi setengah darah tinggi. Heeh. Ya karo tembang iki rek. Ayo nembang apa, Truk? Manut. Nyuwun pambiyantune Mbak Agnes. Oh iya, Agnes Yanandasari Nuring Tias. Heeh. Mbak Agnes ben nembang klasik ya. Ayo aku ya tak perencah-perencar kok terus saiki. Sing kulino nembang klasik tak kon nembang sing modern, sing kulino nembang modern tak kon nembang klasik, sing kulino nembang klasik tak kon turu. Ayo. Supaya iso tenang. Heeh. Iya. Tok kon nembang apa? Ayo sak kepenake wae rasa dadak sing werna-werna, pokoke sing kepenak. Ya. Aku kok kangen karo Sinom Parijata, suwe banget ora metu. Ora pegel kok suwe banget ora metu. Antil mencelat lho. Tegese iki ora diunekke ngono lho. Wah mbok disebul. Sebul-sebul ora. Pelok ya, Tru? Ya. Engko gek Mbak Orisa sing meteng kuwi. Heeh. Ki wis arep cuti ketoke ning storine wis pamit-pamit kok. Ayo, pamit terus sinden-sinden jejere. Kita akan tidak bertemu lama. Ayo ngenteni nganti anake lahir. Ya ora apa-apa. Saiki aku jane ya wis ora tegel ndelok le mlaku edang-edang. Iya. Mesok dipakani iwak wedhus mau. Sapa? Wong meteng ki ra entuk mangan iwak wedhus. Oh. Sing marai sehat, Pak Kire. Tantil mencrat kowe ora. Wong kok senengane kok kaya ngono kuwi tumrap agamane awake dhewe ora kena. Aku ora. Aku mung bedati. Bedati dengkulmu melocot kuwi ora. Ya mangga. Neno. Ya, karo nglaras gamelan ya, Tru. Aja kaget karang ya. Ango. Apa? Memanismu ango jiwat. Ya, wah. Ayo Sinom ki anu memasyarakat. Seniman sing wadon seniwati kayane mesti mlumpuk. Wah, mangkate bareng tur dasare sasine sasi rame. Mangkat boncengan sing kakung pengendang sing putri sinden umpamane. Ha iya. Buayaran bareng tekan omah amplope dibuka bareng. Kosong.
kapusan. Ayo krungu kabar ngendi-endi wis udan ki rasane ayem meneh kok kene dhewe urung ya, Tru. Nunggu giliran ora ya Gusti iki mesti paring berkah karo umate, wis ora usah kuwatir. Udan. Nek ana udan nek wayangan becek. Ha to kok. Ah iya malah ora ana sing delok ya wis ben jadwale awake dhewe rampung sik ya, Tru. Lah iya. Le rampung akhir Desember. Wah kesuwen banget wis lak lemah-lemah do rengko, tanduran-tanduran do mati. Kali-kali do asak. Tertamtu tak tekate dipanah di apa entekke terus wis arep paring aku krungu sinampu jan marem ku ora jamak-jamak. Enade pipalanda ngono wae kok nesu. Monggo ya. Nuwun yo Mbak Agnesia Nandasari. Ha. Ayo Reng, genti sik meteng ndak selak cuti. Ya. Sik meteng ndak selak cuti ora. Nembang sa. Nggih. Ya, ya. Jumeneng. Ayo. Mboten sa. Ngopo? Lho kok piye ta kok? Kan gede banget ya. Ora apa-apa kok, aku kepengin nyawang wetengmu. Nggih.
Nggih. Yo gawe. Ora apa-apa, yo. Iya. Pelen terus. Oh meteng kok disawang kok apa ya terus. Ha iya. Nah, kowe ana sing melokke mesake, mulane gek prei. Nang omah ki tenguk-tenguk. Karo ngelus-elus anake malah dijak nyambut gawe ora. Iya. Nyambut gawe liyane. Bismillah Mbah Buyut jare bapake. Becak mong apa. Nyambut gawe kok kon becak to neh. Brojol ning dalan ora. Terus anake jenenge Suherlan. Apa? Kesusu lahir ning dalan. Asa tok cekeli ora nek mlotra. Mboten, Pak. Lah jarike ngene-ngene. Ora apa-apa. Iya Karang yo. Iya, Ben. Wetenge tambah gedhe iki jarike tambah sesak. Nggih, mboten ditaleni mungkin wedine nek motrok niku lho, Pak. Apa? Nameng ditaleni. Piye? Nameng ditaleni tok mboten stageni. Astagenmu ya cetha ora tok netke kuwi. Nek dinetke tenan anakmu nesu ning jero. Ki kok kamarku saya ciut to iki. Kamar ra iya jero. Kose nang jero. Sangang sasi. Nek ya ora mesti, Tru. Ana sing lahir 7 sasi iku ya tuwa. Ya jarine piyai sepuh tuwa. Nek lahir 8 sasi iki malah enom. Oh. Nek lahir 7 sasi iki tenan malah tuwa metu jebrot wis brengosen. Ya ora kok metu jebrot kok brengosen kok. Ora ngawur. Nembang apa, Mbak Orisa? Ingkang gayeng napa mboten, Pak? Asma karemu suasanane men gayeng ya ditembange sing gayeng. Heeh. Halo Bandung apa? Oh nggih niku enten gubuk asmara, Pak. Hah? Gubuk asmara. Ya, kowe lha kowe iki meteng kok sapa gubuk iki ya ngapa? Lah niki lek dadi enten gubuk ya. Oh ya wis. Hah? Mboten. Oh, mula tak takoni kok ora tau ngaku. Saiki ketrucut dhewe kowe. Kok ora tau ngaku piye? Lah ya piye to nek saben bengi wis sasate. Juk wektune iki ya apa wis coba. Monggo anggere wis Orisa mulih sing lanang kerja. Sing lanang mulih kerja Orisa mangkat wayangan. Wis. Wektune ya apa kok iso kaya ngono kuwi? Ayo mbuh, aja puno ning gubuk. Oh. Mampir saja. Nggih. Wis kene iki wae murah. Ayo. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur Neno. lingasam yen ke mutan Ya wis gedhe wis 7 sasi iki wis bocahe wis obah-obah terus Mas. lelampahan kang wuri Tresna tulus. tresna tulus nadyan neng gubuk asmara. Ya, yen liwat aku kelingan. Monggo, ya. Yen liwat aku kelingan gubuk yen Tang.
ubek to, Sa. Kowe ki ubek sing ketir-ketir ki aku kowe. Ha iya. Wis madeg ngejejer wae meneng wae. Aning piye nek kebacut joget ki nek krungu gamelane kaya nyetrum dhewe ya. Nggih, nyetrum e. Heeh. Kudu obah. Hah? Kudu obah. Ora usah obah wis. Heeh. Pokoke kowe iki siji aja obah, loro aja turu mengkurep. Kok disenggol sikile ro bojomu iso mubeng kaya rolet kae. Sakniki malah ken senam ya, Pak. Senam hamil nih kalau. Ah iya penting kuwi nggo kelancaran perlahiran. Berlairan. Nah, Berlairan. Kelahiran ha iya krungumu apa? Persalinan. Ayu ning kupinge semper. Ha mergane kelahiran kuwi penting kuwi. Dadi nganggo guling barang kae didengeng-dengengke. Satu, ambil napas ngono kuwi. Kuwi wong meteng-meteng ya ana sename. Oh. Nggih, enten. Terus nglumpati kacang. Tememplek malah. Anu terus ya sapa jenenge? Senengane Bagong ini omong waton. Eneng pamundutan tru. Iya, diaturake kok ora usah kuwatir. Engko tak wacake engko ndak dikira lumantar stream anu WA. Oh iya. Kula Mas Sugiono Jakarta. Oh iya. Nonton bareng streaming Kisena. Matur sembah nuwun sampun dipun sebut nami kula wau Limbuan. Ya. Nyuwun lagu nderek kemawon nyekar Mbak Tatin. Welah. Kae lho Tin wong sing
rambutnya selewah sithik. Ah, kae Mas Sugiono kae. Kae nyambut gawe nang Polda. Pol daratan. Ayo, kowe nyanyi, Tin. Ya, iki disuwuni ndak? Engko gelok penggali. Tin. Kula, Pak. Gek menyat. Menyat meleh. Budek to kowe iki saiki. Mboten nek kula ngenten nek duduk. Duduk apa nyambut gawe kok keset. Sengit aku. Sok cantik kowe. Yo ben kan cantik kok ngopo. Unek-unekke mimin. Sok cantik kowe ya. Kapokmu kapan kowe? Ayo karo Elisa ya. Elsa. Ayo. Ra apa-apa men. Nyantek sa. Iki anake sapa rung turu yah meneh iki jan. Kowe rumah saku kowe iki wonge cangkeme juweh. Lah napa ta? Ana wong ndelok bocah iki malah justru anu lho kebanggaan bagi awake dhewe. Cah sik yaene iki sing seneng ndelok wayang iki luar biasa. Oh. Lah nggih. Ngono. Sesuk rasa sekolah ya, Dik. Loh. Ya sekolah sing sregep, nek seneng wayang ya belajar wayang. Belajar iki ora kudu dadi dalang kok. Ngerti tokoh-tokoh wayang itu sudah luar biasa. Karena tokoh-tokoh wayang itu iso ditulat budi pekertine lan apa ya jenenge? Kelakuane. Oh, ngono. Kabeh tokoh iso, Pak. Kabeh tokoh wayang iso. Iso. Pamane Citraksi ngono apa? Sing iso dipatuladani apa? Citraksi kuwi le percaya diri lho. Citraksi iki percaya diri, arep dhek kalah ning tetep maju. Oh iya, yakin ya, Pak. Yakin, dadi kita harus yakin pada diri sendiri. Arep asline kalah, ning Citraksi tetep wani karo Antasena wani, ning asline kalah. Ning tetep percaya diri. Ngono lho. Oh iya, kabeh iki ana sisi baike, sisi buruke. Ora meneng wae sok cantik. Ya ben lah aku cantik ngopo to kowe iri piye? Ya ora ngono. Jare lagi omongan tak rungokke ngono lho. Ya rasa judes-judes rupane. Sing nek sok cantik. Ya ben ngopo to? Enggak terus kowe. Emangnya kenapa? Ket mau selfie wae. Nek selfie ning yo tanggane kon minggir ya Pak masalahe. Minggir dasmu. Iki selfie. Lah nutupi. Tak kon ngalih ben ketok ngono lho. Ngawur. Jenenge kuwi ora solidaritas. Ora solidaritas. Ora toleransi. Ya kan ben kena lampu kuwi ben ketok putih ngono lho karepku. Wong asine Tatin ki ireng. Iya. Wis cengele barang ireng. Cengelmu kuwi. Iya. Ya bener. Ning ora anak Kyai Kulon Progo iki sik ireng ora cengele. Apa, Pak? Kyai Kulon Progo iki sik ireng mesti raine. Kok iso? Mangkat kerja ning kota Jogja, esuk mangkat rai kesorotan srengenge. Oh iya. Mulih sore, mulih ngulon rai kesorotan srengenge. Mula nuwun sewu, pasuryane Kyai Kulon Progo iki anggere raine ireng Kulon Progo. Ha ta. Nek wong Bantul mesti separo kene iki. Mangkat kerja saka wetan, kena kene, bali kerja saka kulon kena kene. Anggere wong Bantul ya raine ireng separo. Iki wong Bantul. Iki contone. Ate Wondo. Oh iya. Nek wong Wonosari cengele. Cengele wong Wonosari. Mangkat kerja ngulon ning kutha, sing kesorotan cengele. Mulai kerja munggah gunung cengele kesorotan. Dadi cengele anggere cengele biru. Kuwi wong Gunung Kidul. Cengele biru. Iya, hanya iso dititeni ya, iso dititeni. Nek Tatin kae ireng. Dhuwurane tok sik ireng mingan. Oh. Dhuwuran piye? Pun bathuk maksude. Ngopo lho kepo? Ya ora apa-apa. Kepo, do kepo. Kepo iki apa? Kepo iki ingin tahu. Ingin tahu. Ingin piye lho? Sing nyoteng ya muni ingin nak piye. Ayo kuwi tegese memang auramu itu luar biasa. Nganti tukang syuting kowe wis lali le nginceng kok. Ingin tahu langsung. Anggere kowe sing nyanyi sus ora urusan. Arep nyuting sapa terserah sing penting ngematke Tatin. Ayo kuwi itu kamu harus bersyukur
bahwa aura kamu itu membuat orang-orang iki pengen nyawang karo kowe. Ngono ya. Nek jane mongko nek preman, wah ora kalap didelok to. Ya ora. Ya mung mergo kepencut le nyandang Jawa kuwi. Nek asline upama kon ngau kathok dawa ngono kuwi walah wis kathok dawa ketat, kaos ketat. Ting pecotot ora karu-karuan. Ya ora lah. Kok Lah iya. Ngadi salira ngadi bisana. oh iya bener. Ngadi bagong. Gatel ya dikukur, Pak. Aja seru-seru ndak mlinyeh. Le ngukur. Apa tak aku ora kerunge? Arep dikukurke. Wo. Ayo Sa. Sapa aku sih, Kek? Ya. Iya. Ah ngono kuwi nek nyempaluki pisan ditanggapi. Dhek rumangsa terus kaya bintang tamu, arep nyempaluki terus. Mula nengke wae. Memanismu hangu jiwa Agawe rujiting Yo Tatin. Yo Tot, sok cantik. Kowe muni pe mau? Ayo Tot, sok cantik. Tot kok Tot jenenge Tatin kok. Oh, nggak tahu. Dia update ada fans club tuh namanya Tatin Titot Fans Club. Wow. Dari fans club Pak Tatin jenenge Titot. Kowe ngerti ra mergo apa dijenenge Titot? Mergene? Kuwi daging sing mburi kuwi. Nek dipejet suarane mak tetot. Aku kayak jajan ya, Mbak. Muni yo. Gak Tot Jon. carane. Ini enggak untuk dipegang. Oh enggak. Terus Dilihat aja. oh dilihat. Titot itu nama panggilan waktu kecil. Oh, Titot. Yo. Anggis muni bahasa Indonesia ya anggape kaya artis. Lah apa toh? Sirik lho. Artis film FTV kayak. Iya kan? Ini enak untuk dibikinkan. Ini sebenarnya ini Adalah untuk, nama iya kita waktu sama-sama. kecil. Kita kalau siang itu harus minum teh gendul. Neno upama munduta Rokmini ngibarat wong numpak perahu lumampah tanpa apa wih? Apa ta? Apa? Apa iki ngapae? Kak krungu apa suara ngono? Ayo mbok aku ora ngopo-ngopo kok.
Wong sinden kok ngrungokke swara njaba-njaba. Mbak Tatin ki lagi sensitif karo Paseno. Ngapa? Mau mergo dionekke popote ngono abot ngono langsung gue barang langsung sensitif dia sedih. Langsung golek barang Pak, golek timbangan. Oh, ayo mulane kuwi. Makane gampang tersentuh, gampang kena ngono lho. Tak kon kuru kok ngayal. Ya besok lihat ya. Hah? Besok dilihat. Besok itu. Ya jangan besok. Nah, mulane iki wis aku wis ngacungi jempol kowe gelem berusaha. Kuru wis ngacungi jempol. Aku semelang nek panggunge miring mingan. Anggere kowe munggah krengket. Cilaka to. Aja lho Mbak, aja kurus Mbak. Mengko kowe ra sida menggemaskan. Kowe Ya. apik ngene iki wae. Lah kae cerewet terus ya. Cerewet dasmu. Yo. Karo dalang kok unekke cerewet. Ayo ming wong siji kuwi sing kualat wis do nang kowe, daging tumbuh wis mrukul. Loh, muni terus ta. Tak buktikan. Waduh. Jan aku cantik awas lu. Hah? Nek kowe aku mbayangke kowe kurui malah elek lho. Lah piye to ngewohke? Tenan. Gaweanke kowe kurui awakmu kuru malah sirahe gedhe dadi men. Kayak ndas tok ya. Arep nyindane ndolan-ndolan. Lah terus aku Oh, harus gimana? sindan-sindane do mbayangke ngono guyu kabeh kok. Aku apik kuru apa lemu? Ah, Berarti ya dalange tok sing ra senengi. Oh iya, ora ming mergo le nyawangke kok. Ora iki kok kukar-kukur wae ngapa to? Ada kukurke piye? Oh sing nyanyi kembang rawe kene kok gatelen Apa kono. kok matamu cenanangan tekan kene? Lah lagi omongan kok Wong kulit-kulitku dhewe kok. Gatel le mayang iki sok klebon kewan cilik-cilik kuwi. Kok ora wedi lho ketemu kewan gedhe. Temu apa? Ana lho sing kewan mlebu ning kene iki tak nengke wae. Aku kok mlayu banter banget. Tulung. Wah, ketemu wae. Ketemu ingon-ingonku. Apa? Ula. Apa? Ula. Ula apa? Ula-ula duwel. Emangnya ana ula duwel? Ana. Nyokot udel. Dagelan paketan ngono duwel nyokot. Udel sak ngisore sithik. As. Oh, kowe. Tatin. Lah ya kaya nek lahiran ngono ka lho nek Bagong gawe. Ya. Sinden sok nek cangkeme cemplung traka ming tati. Sinden omongane waton clekap-clekap ora. Lah ngapa to? Kowe omongane clekap-clekap karo juragan ra ngajeni. Wis kuwi dosane ora. Lah juragane ya atose ramom nek karo anak buah. Apa digodhog? Kaya beton wae digodhog. Nggon aku du beton. Ngawur pongge. Mbah ora omong. Kayak cah cilik-cilik nganti do. Kowe ngerti pole kok do nguyang-guyu. Ya wis ben ya gayengke kok ya. Lumampah. Cekan ngendi mau? Oh. Walah Ing madyaning jala jala tara. Hah? Jalantara. Itu ya Apa? jala nidi Oh nidi. nidi Lemah, temah. Oh, lemah. Kowe senenge mblasuk-mblasuk-ke ora. Ngapa kowe ngguyu? akar muni ra sida Ngapa? rak gah ayo sah Tonyo kowe anggere. Apa ayo? Ana hubungane Reket karo lemah. mesti. ora ya Temah gonjing hanggen jok ning paku lingan
Monggo diaturake. Yo, gedheroke. Oh, kaya Elisa iki lho. Menikmati tenan. Oh, Bob sik. Apa? Wis tak bedhek kowe iki nek joget pol meng ngono kuwi meng. Lah kan piye kan gulung-gulung? Kaya mentok mlaku meng. Anggere digusah. Ciri khas wong dede kuwe. Kok kaya Elisa iki lho. Ya gak aku ora iso kaya Elisa. Tantung. Oh, iki gedruk ngene iki. Lah itu Elisa. Dinikmati. Ya saya ngene. Dentantung. Rasa mek wong joget nek wani kene joget rene. Nek wani joget rene. Oke. Yes. Cepat. Yo Pak Seno. Gandeng. Walah. Agak aku kan joget ngono. Angga kowe gelem ngopahi aku 1,5 juta joget. Oh aku dikeki wis urung kok njaluk. Ah mulane kowe rasa sok akon-akon. Ya aku ya wis ben ngene iki, rasa dikomentari. Maksudku iki dibedakake lho ning panggung kene lho panggung kono iki beda. Mau bengi kok ya ming Ya ora ngono ku. saiki ya Piye to Mbak coba kok mosok ngene-ngene to? Ya ora lho genah aku apik ngene. Piye? Oh, kurang piye bawangku? Apik. Lelek ming nek nelek. Kaya Oh, mentok. tau roh piye nek aku Ya nelek. nek mentok nek mlaku ra ono dol mandek cret. Apa cret to Mbak? Wah, ora ngerti aku. Yo, gedroke. Yo. Oh, iki lho, dimati lho, menikmati lho. Hop. Kayak Lisa. Ah iya jajal, mbok nyoba, tangane ning bathuk. Tangan tangan tengah ning bathuk, tangan kiwa ning mburi. Ngene iki. Kok kaya wong arep cewek. Menika tatin bapak-bapak, ibu-ibu penonton iki tasih rawuh. Menika tatin, menika sinden cangkeme elek. Tali nang mburi Kok ki sih apa? Ki? Nek cewek, iki tanganmu sing sijine ngendas, lek nyekel cidok nganggo apa? Kayak gini lho. Lah terus lek ngosoki? Ya ora sanggo ciduk. Iya, berarti ora tau digosoki. Hei. Ora ngrembug kosokan. Silak jam 4 ayo guys. Ya ben ngopo kok. Lah ya iki kesuwen ki. Sing ngrakit lakon ki aku. Sing penting lakone Pandu Swarga. Engko bar gara-gara Pandu terus Swarga bubar ya beres kok. Kurang kan aku terus. Ayo kowe mau tiru sik anu jenenge tiru sapa? Elisa. Baleni. Dong. Ora kowe mau ora ngono kuwi kok. Kok beda ro mau? Oh. Wes aku terima bayar nek kon ngono iki, Gah. Dang. Kok tarasarake kaya wong edan pasti kae. Enggak mau aku seperti itu enggak mau. Oh. Artis itu Kenapa? totalitas. Aku bukan artis. Kenapa? Enggak. Coba. Oh. Kenapa enggak mau? Kenapa Ya tidak kan, mau? Aku enggak seperti itu. Oh. Kenapa enggak seperti itu? Karena apa? Karena dia bentok. Karena aku betok. Yo. Kalau kamu cantik, enggak betok. Iyalah, gue cantik. Oh, kalau cantik enggak jogetnya enggak kayak Enggak, gitu. Gimana nanti- terusnya? nanti mereka bisa bicara, Tatin jogetnya kayak gitu. Ih, itu perasaan kamu aja. Ya. Perasaan kamu. Coba deh, pasti pada ketagihan mau. lihat egolan Tatin Titot. Iya. Coba deh. Ora, aku nek kayak Cuman begini doang dikit. Oh. Gitu. Loh. Gitu. Loh. Nah. Aku nek iso kaya ngono kuwi, wah, ya kok ki nglesak kabeh. lah ngapa? Dandung jus. Bok. Aku iso kok. Aku karo ngentut e. Dadi kaya disebarke kae. Heeh. Yo. Mongko wong kaya Tati ki nek gelem ngono ki ora nyuwara ning mbah ora. Ngapa? Ngono wis. Trebuk. Yo kembang rawe.
wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas aku hatiku digawe lara kembang melati agawe laran ngati abang kecubung hatiku digawe bingung kembange mawar tresnaku wis kadung ora wong tresno ora kanggo sembrono ora becik kanggone para wanita kembang rewe iku paribasane tinimbang rame luwih wiwitane jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangan banjur ngomong mas aku iki ngapa iki ora sampun neno matur sembah nuwun nah wis sing do rukun heeh engko sikut-sikutan Antil-antilane. iya ya Elisa tok sikut pisan iso opnam kaya ketiban glugu kaya ketiban glugu ra kowe do tak kandhani ya Truk Gong ana apa reng ora sida oh ya kok tiba-tiba malik meneh pikiranku yo sowan Bapak Semar yo tak derekke yo janing yaning talaka katilangan oh wela arep nyanyi apa yo Mambang pantep pasulan upamaneka lintang tulya kusumayana sumawur
Koten prayitna semuriris semuriris eka balik mboten nyono Ndara kula Pandhawa ngaten to cariyosipun sinuwun. Ya, pancen mengkono Kakang Semar. Mula tumuli thukul rasa kuwatir jroning penggali ingsun. Yen to nganti ana apa ping tumanduk marang momonganmu para Pandhawa ingkang samengko tinimbalan dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Apa ora Kakang Semar kelawan Nata Ndarawati ingkang bakal kelangan kelawan kadang-kadangku para Pandhawa? Monggo kula niku apal karo pambegane adi kula Manikmaya. Nek jane adi kula niku aten-atene apik, aten-atene becik. Mung merga mbok menawa ana sing bebujuk, ana sing gawe srana utawi sing matur ngersanipun adi kula Manikmaya wekasan ngantos kuwalik paningalipun Bathara Guru lha niku sing kula kuwatirake. Mula tak suwun kanthi banget Kakang Semar aja negake marang momonganmu para Pandhawa Kakang Nayantaka. Semareka den prayitna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Lah terus apa ora luwih prayoga lamun aku kelawan Kakang Semar nyaketi Kayangan Suralaya ora ketang mung nitipre saka kekadohan apa ing dumadya ning Kayangan niku langkung prayogi. Nala Gareng Petruk Bagong kowe sowan ning Ngamarta melu aja jaga negara Ngamarta. Aku karo ndaramu sinuwun Kresna ana wigati para kawan. Ngestakaken dawuh Pak, ngestakaken dawuh Pak, ngestakaken dawuh Pak. Nyat ning kalangan kelar mandan moncar. ya? Ya.
Meranos mobang wangaruna kadinetraning uga rapuh sabtaning kukila ring kanegara saketar kene dungane engkung lir bobo sing pine panca Babatok ing ayam wana mrak manguwuh ing pagagan Kakang Rada, menapa iki? Kula dawuhken Kakang Resi Kanika Putra supados samboyong dhateng pun Puntadewa. Nanging nyatanipun menika teka Kakang nganti kalawan Pandhawa sekawan. Puntadewa mboten kepareng sowan. Ah, nggih. Sekawit kula sampun matur kersanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Kawontenan ingkang dumados wonten ing Sanggar Pelanggatan negari ing Ngamarta. Kula sampun ngendikaken menawi dados dawuhipun Adi Pramesti Bathara Guru dhateng pun Puntadewa nanging adreng Werkudara Janaka tuwin kembar. Anggenipun menika dados wakilipun rakanipun utawi Narendra ing Ngamarta inggih menika pun Puntadewa. Dados ingkang dados wakilipun Werkudara Janaka miwah kembar. Nggih, mekaten di. Kula semanggaken. Anggenipun badhe andhangu dhateng pun Werkudara sakadak. Nanging kula aturi ngatos-atos lho Di, sabab kula nuwun sewu. Werkudara sajaipun sampun sangu. Ketitik piyambakipun sagah dados wakilipun pun Puntadewa. Kakang Rada, Werkudara mboten badhe ngungkuli dhateng pangwaos ulun. Werkudara, nggih. Apa pancen kepara nyata sira ingkang bakal minangka dadi wakil ing kadang-kadangmu, minangka dadi juru wicara? Ya, pancen bener mengkono. Yen ngono kita ingkang bakal paring wangsulan kalawan apa kang dadi pandangan ulun. Yen pancen mbok keparengake aku bakal mangsuli apa kang dadi pitakone Bathara Guru. Ya Guru kakekku. Nanging aku njaluk kanthi banget wangsulanku mau petungen kanthi adil. Adil ingkang kepiye? Merga jalaran nggonmu wis ora seneng kalawan para Pandhawa. Nggonmu wis duwe rasa gedhing keburu sengit marang aku sak sedulur. Bisa uga wangsulanku mau bener nanging mbok luputake merga wis linambaran rasa ora seneng karan para Pandhawa. Ulun bakal benerake yen pancen kita bener, nanging ulun bakal ngluputake lamun kita uga wangsulan kita ora jumbuh lawan kang dadi karep ulun. Ya yen pancen ngono aku sumadya mangsuli. Apa sing dadi pitakone Bathara Guru? Werkudara, nggih. Kadang kita luput bakal nampa paukuman merga ngagem asma Puntadewa. Narada kakekku wis ngerti. Yen pancen mbok luputake nganggo jeneng Puntadewa, lupute nggon ngendi? Punta kuwi luhur, dewa kuwi wis ngarani. Tegese kadang kita kuwi keluhurane ngungkuli para Jawata. Keluhuran sing piye sing mbok takokake? Merga tumrap aku keluhuran kena sambung rapete karo rasa pangrasa. Keluhuran kena sambung rapete karo ati. Saya aku tak takon karo kowe.
Punta luhur dewa wis ngarani tegese keluhurane kakangku kae nglungkuli marang para Jawata. Monggo buktine ya ana. Aja kok wujuding brana picis nadyan uripe Puntadewa dijaluk marang sak pepadaning urip bakal dipenehake waton kuwi dadi kabagyaning wong sing njaluk marang uripe Puntadewa. Apa kaya ngono kuwi kakangku kae kurang luhur? Apa isih kurang dhuwur derajate kakangku kae? Mula saiki aku tak takon, yen Bathara Guru dijaluk uripe dening titah apa mbok menehake? Wis kuwi wae wangsulanku. Terus saiki aku tak takon, lupute ana ngendi teka Puntadewa mbok luputake? Mergo nganggo asma dewa apa wong nganggo jeneng dewa diluputake? Mongko sing jeneng wong ning jagat kuwi pirang-pirang nganggo jeneng dewa, kena ngapa ora mbok laksalahake? Baladewa kaya nganggo jeneng dewa, Dewa Brata kaya nganggo jeneng dewa, kena ngapa ora mbok luputake? Luwih-luwih kakek abiyuk kakek Dewa Brata ing Ngetal Kandha. Dewa wis ngarani Brata kuwi lakune ngungkuli marang para dewa, kena ngapa ora mbok pidana? Mudhar ora kowe. Ya ora taya. Werkudara iki pancen pinter kok. Ing angka loro kadang kita ngagem gegelung keling. Sing gelung Puntadewa kakangku Kanjeng Babu Kunti. Nalika wiwit lair, Puntadewa wis ngagem gelung keling. Nanging kena ngapa lagi iki mbok luputake? Ora biyen nalika Puntadewa lair, tumuli digelung dening Kunti Bambu, ora mbok elekake. Terus biyen dewa-dewa apa? Mula saka petunganku perkara nggone Puntadewa nganggo gelung keling mbok luputake, kowe ora mrentrul saka atimu dhewe. Nanging pancen ana wong jaluk, pancen ana wong mutah karo guru kakekku supaya nggone ngagem gelung keling dadi jalaran keluputane Puntadewa, tumuli bakal mbok paringi pidana. Ya ngono apa ora? Wah, titis tenan bocah iki. Pripun, Di? Kok kendel menika? Sekak nggih. Sekak dos pundi? Tegesipun sampun mboten saged endo. Werkudara pancen pinter tenan kok. Mula wektu dina iki aku duwe panyokra bawa yen nggonmu ngluputake marang Puntadewa kakangku, kuwi ora mergo mrentrul saka atimu, ning mergo saka penjaluke wong kang ora seneng karo Pandhawa, wong kang ora demen karo para Pandhawa, tumuli munggah ning kayangan lan jaluk supaya dadi jalaran Pandhawa disirnakake. Mbuh perkarane apa? Tumuli kowe golek-golek keluputaning para Pandhawa, golek-golek keluputane barep kakangku. Ya ngono apa ora? Aja goro, kowe dewa Kulinagara. Wah, ora dipercaya dening kawulamu, ora dipercaya dening titahmu Bathara Guru. Nyatangening kalangkuan aklar mandan moncar, tinon lir kekunang surem soro tedan padang. Kasur lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa katiga ing Kakang Trada kados pundi? Pun kebedhek kok panjenengan iku rasa dadak piye-piye. Blaka suta kemawon. Ya, pancen sayektine ana titah ing kepingin sira para Pandhawa sirna. Mula ulun tumuli nimbali marang kadang kita Puntadewa, rasa dadak kowe bingung. Aku ora bakal sengit karo titah sing bakal gawe sengsaraning para Pandhawa. Yen pancen kuwi titah sing njaluk supaya Pandhawa tekaning pati, aja walang ati, aja sangga runggi. Gage aku sak sedulur Patenana. Werkudara aja ngono. Kita kuwi ora luput kok njaluk paten iki piye? Wis ben lega atine wong sing ora seneng karo Pandhawa. Yen ngono ki kita bakal gelem nampa pidana saka ulun, ora gelem sebab apa. Kinarya tandha bektine aku minangka titahmu, aku mbok pidana anane mung sarwa manut. Mula wektu dina iki yen pancen kowe arep midana karo aku sak sedulur, aja tida-tida ning tumuli patrapana paukuman sing abot sisan. Kita njaluk dipatrapi paukuman apa? Lebokno ning kawah Candra Dimuka. Werkudara, walah. Kawah Candra Dimuka kuwi panase 1000 Kak. Panas marcapada. Lah kok kita malah kepengin dicemplungake nang kawah ki piye? Wah, ya wis ben. Men lega atine menungso sing njaluk supaya Pandhawa tekaning pati.
Yen ngono wis madhep mantep nggon kita bakal nyemplung telenging kawah. Ora madhep mantep sebab opo? Ulun bakal ndangu kawan Yama Dipati supaya nyemplungake kita ning telenging kawah Candra Dimuka. Ora usah kangelan ngutus karo Yama Dipati. Tuduna Bathara Antarada dalan sing tumuju ning kawah. Adikku telu tak gendhonge cemplungane kawah Candra Dimuka. Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksasara Maruta Pawana Bana Margana ing Kakang Rada sapengeripun Werkudara teka wonten yaksa aku Dewa Amral Bathara Guru Dewa Amral kepiye kowe kendhak sikara karo titah tanpa dosa papat cacahe Werkudara Janaka lan kembar aku njaluk supaya titah ingkang tanpa dosa kuwi balekna marang Marcapada wis kebacut ulun cemplungake ning telenging kawah Candra Dimuka kowe nyemplungake satriya papat ana ing kawah Candra Dimuka ya pancen mengkono wah la ora pantes kegulung kayangan Bathara Guru lunga kok sing dimplok sirahku kuwi nyuwun pangapura pukulun Bathara Antarada sakarep kita wis mangsa bareng kayangan arta mbok kapake wis mangsa barang men kapok Bathara Guru. Iya. Wah. Ora lidok ujaring wong daplok. Ndaraku arep cemplungke kawah ning Candra Dimuka. Untung Semar kok weruh. Prapting tepi ning kawah Sang Werkudara nganti Dhyana Arjuna wiwah kembar nalika semanten datan wigih ringa-ringa sigra prapting telenging kawah Candra Dimuka Sang Werkudara wau gumun aku. Gumun pripun? Wah. Nyemplung telenging kawah geni ora krasa panas. Kawah Candra Dimuka menika mboten sebaene kawah. Nek pancen titah sing mlebet telenging kawah mongko tanpa dosa, tanpa luput niku ya ora krasa panas.
Tan prabeda wonten ing dedharatan. Wah, elok kanane nggih. Lah sampean kersane pripun kok malah njaluk cemplung kawah? Wah, pancen ana niat sing tak gebeng ana ing telenging ati. Niate pripun? Aku butuh ketemu karo Bapa Pandhu lan Babu Madrim Semar. Laruta saking kutha Sangkara kula yen namutusa Sang Sri Dipul kula. Wah, kowe mandheg ana ing tengah-tengahing kawah. Geni ingkang mulat-mulat wernane abang. Iki tak sawang ana wujuding geni loro ingkang wernane biru. Wah, iki apa? Jawu ngeten. Nek sampeyan ajeng pinanggih kalian Kang Rama lan Kang Ibu ingkang kedah nyaur utangipun mapan wonten telenging kawah Candradimuka. Duk nalika ingkang Ibu Dewi Madrim nyuwun ngampil Lembu Andini. Wekasan Kang Rama sinuwun Prabu Pandhu ngupata sumpah benjang menawi sampun telas tulisipun sagah mapan wonten ing kawah Candradimuka. Lah niki pancen wujude pun boten wutuh, wujud titah. Amung wujud sukma ingkang tasih mapan wonten telenging kawah. Sukma ingkang suci mapan wonten geni ingkang abrit menika mujudaken geni ingkang biru. Niki ingkang Rama kalih ingkang Ibu Ndara. Wah, Bapa Pandhu. Oh. Kanjeng Ibu, mboten nginten babar pisan bilih kula pinanggih kan Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu, kula ingkang putra pun kula sedewa Ibu. Anakku nggih anakku Arjuna. Nek kula sedewa apa dene Werkudara. Wah, Bapa Pandhu apa? Pun bapa ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene saka pangestine Atmajaku Pandhawa 5. Wekasan ana dalan nggone Sirat Majaku pinanggih kelawan pun bapa. Nanging aja duwe rasa kuwatir. Nadyan satemene wong atuwamu mapan ana ing telenging kawah. Nanging sejatine ora krasa kaya dene nampa pasiksan. Jermung netepi marang piutang ing wis nate pun Rama ucapake. Mula kang sangka kuwi leremna rasamu. Leremna Werkudara. Aja kumrangsang nggone darbi gegayuhan mundhak mandheg dalan ora prayoga. Ora bakal metu saka kawah yen Bapa Pandhu durung isa manjing ana ing kasuwargan. Nadyan tau nono Windanana. Aku ora bakal bali marang Marcapada yen Bapa Pandhu durung entuk palimarma saka
Bathara guru kakekku satemah iso manjing telenging kasuwargan. Pandhu bapakku. Kakang Ismaya, iya. Mapan wonten telenging kawah. Nututi ndara ndaraku. Hah? Wong ora kleru, wong ora luput. Mung merga nggonmu entuk pamothahe Betari Durga wekasan kowe ndangu karo Ndara Puntadewa. Ning adine papat dadi wakile. Wong ora salah, wong ora kleru ming wakil kok tok patrapi paukuman. Tok cemplungake ana ing kawah. Menika Werkudara ingkang nyuwun, mestine kowe ngelekke, mestine kowe ora bakal nibake pidana nek pancen ora luput. Nggih. Ngopo kowe kok tekan kene? Kaiwangan risak, Kakang. Mergane wonten yaksa ingkang ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Wekasan ngrisak dhateng Kaiwangan Suralaya. Kakang kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng. Sapa sing tok suwuni senjata pitulung? Para Pandhawa menika, Kakang. Ndara Werkudara Depol piye? Guru nyuwun senjata pitulung dhateng bendaraku sedayanipun ing sami mapan wonten ing mriki. Ning saene ora sah mangtulungi men kapok karo kelakuane. Aduh, Kakang Ismaya, kula nyuwun tulung. Kula trimbujuk dhateng pun Werkudara Janaka menapa dene kembar supados damel tentrem kayangan. Aku ora iso omong apa-apa kabeh ana lambe atine ndara-ndaraku. Kayangan tak gawene tentrem karo jlambruk. Bapakku, mbokku gawe tentrem papano ning kasuwargan. Kuwi ing dadi pamintamu Werkudara, ya. Bawa Pandhu Babu Madrib unggahku ning kasuwargan buta mau tak patenane. Ya, ulun nayogyani. Ora mung kandhek ana ing pangucap, nanging kababar dadi pakarti dina iki uga Pandhu kelawan Madrib kaya wis lunas utange nggone nyaur nalika sumpah prasetya. Ulun unggahke ana ing swarga Nur Kastuba Werkudara. Kayangan tak gawe sungsang bawana balik. Tan Grahita yaksa ing dadosan saking Prabu Darmakusuma. Kenging jemparing Sang Arjuna nadyan namung sagelagah. Parandene kenging jejantung tembus butul prapteng walikat. Ilang wujuding yaksa nata ngamarta Prabu Puntadewa.
Pun Kakang Werkudara. Iya. Yayi piye? Nggone Syadi duwe kegayuhan lan ana kalodhangan munggah ning kayiwangan. Antuk mamujine mbarep kakangku. Atiku wis lega. Atiku wis bungah. Lire piye Dimas sira matur kaya mengkono? Merga saka panuntune Kakek Semar ya Dipol. Aku ketemu karo Sukmane Bapa Pandu lan Babu Madrim. Lan aku wis matur ngersaning pukulun Bathara Guru dina samengko. Pandu bapakku karo Madrim ibuku wis munggah ana ing swarga. Aduh kadangipun Kakang. Melu bungah pun Kakang melu seneng dene Syadi wis kelakon penjangkane. Yo mula Yayi dina samengko ayo daya-daya enggal bali marang Praja Ngamarta mesake sangganing para kawula ingkang padha koncatan lan para Pandhawa. Yayi Aji. Prabu inggih sumusul dhateng para Pandhawa inggih kasinggihan mekaten. Krana kula mireng ngabar bilih para Pandhawa murca saking negari Ngamarta tumunten ing Raka Jemujug wonten negari Ngamarta. Nampi aturipun sangganing para putra bilih Pandhawa mapan wonten ing Suralaya. Nalika semanten kula sampun tanggap menawi dados kersanipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Kresna kakangku Werkudara iya. Piye Yayi entuk pamujimu. Pangestune Kresna kakangku kabeh wis bisa rancak. Bapa Pandu, Babu Madrim wis munggah ning kasuwargan. Syukur. Pun Kakang melu mangayu bagya seketi jumuruk. Nggih niku sing jeneng anak niku duwe kewajiban nyuwargake wong tuwa. Niki mung dadi kaca benggala dene Ndara Pandhu ingkang wis sawetawis mapan wonten ing Lokabaka. Menika mboten kok ateges tumunten Ndara Pandhu menika mergi saka pamuthaipun Ndara Werkudara tumunten saged minggah wonten ing kasuwargan mboten. Namung sedaya menika tatandha dhateng lelabetanipun putra. Kewajibanipun putra ingkang tansah mboten mingkuh saking jiwaning kasatriyan wekasan saged anjurung dhateng tiyang sepuh manjing wonten ing kasuwargan. Ingkang nami swarga menika mboten kok papan ingkang endah, mboten kok papan ingkang sae. Ning swarga menika ugi saged dipun wastani tiyang sepuh ingkang tansah ngulataken dhateng solah bawanipun putra, mongko putra tansah ngabekti dhateng tiyang sepuh, mboten nate tumindak ingkang awon, nengenaken dhateng kautaman kebak unggah-ungguh sarta netepi kewajibanipun gesang kanthi tuntas. Menika mujudaken swarganing tiyang sepuh ugi lho Ndara.